sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju ta, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Lah ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang. Bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani nggih ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Ulun ngejawantah ana ing Wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ulun. Iya, Petro ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita?
Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong nek. Apa? Syukur pangestuku tampan ana ya Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali ora masalah. 6 wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune Bapak tampanana ya. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapane maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala Garing padha Rarja sak praptamu? Kamas telek. Nala Garing padha Rarja sak praptamu? Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tampanana ya Nala Garing. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong?
Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku ki diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes tenan dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ta Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok oleh panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Ozon ki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak. Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjra ingkang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kok sike. Ya kabeh mau iso tak tampa.
ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Awi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu dirimae didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arep golek ramban. Terus trontongmu didol. Ah, cuma. Moh kae dienggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa Pak? Soposral. Mari jegose nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Kelakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten menika. Kula mah nek carane ngenten menika. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorum. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya
susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biya warake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa to sistem sound system tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen 3 ae. Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye tralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, la edan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesano bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ya, Tru. Oh iya. Balok wakayu rumasamu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting rak dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon kowe wirang apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar. Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon, kawula Pringapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor.
maksude wektune dundur piye njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon ning apa sing tok janjekke aja tok apusi tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggalihe kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati kowe nyengsarake awakmu dhewe urung ora wurung mesti mung kowe adol apa-apa pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol kuwi ora apik sing ngomong sapa pekarangan aku ora tuku kok mengentuk tinggalan kok didol ora masalah wis payu Pak lah rak tenan to badut tenan kok iki mengkari tanda tangan wingi aku dikon tanda tangan ra iso oh anjuk piye lho iso payu kok cap jempol cap jempol iki jempolku pas loro terus iki sesuk 3 dina kasih wis payu mbok kuwi ditukokke aja tak nggo tuku lemah meneh nek ngono kuwi apik ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki sing ngomong sapa luwih ciyut pancen setan kan kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni mula unduren diundur lho njaluk wektu karo kawulamu pirang dina pirang sasi sak kuwate sak mlumpuke dhuwitmu isin aku Pak wis tak deki tendae ngendi dalan ngarep kae eneng tenda cilik mau kae akae nggo mlumpuk masyarakat terus engko karo nggo nyampur semen le nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen wisa iki membengkak meneh malahan nyewa molen ya kuwi tukoke wae cah cukup kok wae sing isine nanas apa gedang ae molen panganan karo molen semen goblok banget cah ora sing isine nanas ki nggo giling apa giling mripatmu ki apa piye gareng aja emosi mangkel aku suwe-suwe ngene wae Pak Bagong ki anake bapak iya Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng truk mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur 6. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil mar. Sidhem jroning pasewakan
wadya kung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lirwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging angucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya. Dados supayang payingan sanggaring para widodara-widodari para Jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong. Mendak alon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta
ngandika magawe obranta dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tra. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid elek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tra. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Hong bilahing. Lho malah janturan. Awikno mastu namat sidam. Bagong halus wangsulan kula Sang Hyang pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om, kowe iki guru adiku. Slamet tekamu Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa?
Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk Ulun Tampa. Pangestu Ulun Tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup Ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng Ulun praptana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, Ulun Tampa. Nggih. Pripun Ulun? Rawuh panjenengan Ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa Ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika Ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten enek itu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayiwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiu kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalpatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martiu kundha manik Kakang Semar. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana.
wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa Pak? Ngapa Pak kok ngapa Pak? Terucat. Ngapa Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candradimuka. Asik. Lho. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candradimuka ki apa le? Candradimuka ya apa? Candradimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalanan prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sagu apa ora? Sagu. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sagu apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora saguh tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan nggone kanggo ngwaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca.
Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo Bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kalgawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe ndone rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun boyong neng kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara, kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki, kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kowe? Pinter ya Semar Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa. Amargi kula sampun beta Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kok iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kok iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki. Boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Ora Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge?
Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang po? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak kumer. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Ngono bungkuk ora. Ki ngene wae Mel. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ro anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Men. Kowe kok ku mau wani ora. Kegudung kelemu. Wong penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkra buwon sing mboten niki ming demi keamanan
supaya mangke wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak-silat to. Heeh. Wah, kuwi pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai. Wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina raran-raran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nawa Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Aleman Petruk. Kowe rasa kuwatir, mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Ana murinane Bathara Guru tak tandangane. Tak tandangane Bagong. Oh nggih, pangestaken dawuh. Sapa iki mbantemi gendreng iki? Lho. Kok saya akeh sing mbandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok yaketen kok dereng limbukan niku napa? Ngomong-ngomong wae niku ngetapke para kawula nek ora ana limbukan trima mulih. Oh iya, heeh, aja kuwatir wis. Tak langsung limbukan, aja kuwatir. Wonten jawuh. Pasanganmu nendi? Nembe dandan. Kon rene cepet iki masyarakat wis protes. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku? Oh, aku arep ngopo-ngopo sakarepmu, Pak. Aku tak ndelok limbukan. Tengok pojok kono. Kae sing ora kanggo kae ana wedine iki parekan ban ceti mundur. Wis bali. Nggih, ngestaken. Amplope ning dhuwur meja. Nggih. Ngestaken dawuh. Sewan kelam sandangan ning dhuwur meja. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh ki lho, Ra. Wis dadi
Sampun. Kon rene. Wah. Tonjo iki. Tonjo piye? Olim pancing ke. Ana bojone barang karo wong liya tonjo. Pripun Mbak Yu? Iki didhawuhi karo Masmu supaya awake dhewe tetembangan suka-suka parisuka. Lah nggih monggo mawon. Apalmu gendeng apa? Prau layar. Wis kuwi malah gayeng mathuk lan cocok. Ayo diwiwiti saka jejogetan sithik, Nger. Ayo Mbak Yu kula dherekaken. Tegese piye? Ya hiburan, ya tontonan, ya tuntunan. Hiburane disuwun supaya gayeng. Tuntunane kuwi saben-saben mesti eneng. Enenge nggon apa? Nggon dialog wayang ya nek dirungokake tenan ana tuntunane. Jroning wayang ki anane ming werna loro. Apa? Ala karo becik. Wis kuwi dadi tuntunan. Nek ala aja ditindakake, nek becik ayo padha dilakoni. Iya. Tatanane anggere ora ngrusak tatanan. Sing jeneng ngrusak tatanan piye upamane no? Nek cara aku lho nuwun sewu, nek cara aku sah-sah wae wayang dikembangke cara piye wae sah. Eneng sing pertama nganggo perang monggo. Eneng sing pertama nganggo cerita kuwi ya ora apa-apa. Waton ora nyalai pakem. Sing jeneng nyalai pakem ki upamane piye? Upamane Abimanyu anake Dursasana. Kuwi nyalai pakem. Ngono ya nak. Iya. Nek ora ana kuwi wis kabeh ki tetep iso disawang, iso dirasake, tur ya iso dadi panglipuring masyarakat. Lah nek sing duwe gawe keparenge nyuwun kaya ngono apa awake dhewe nolak, mengko dikira dalang balekke lakon. Lah iya ora ketang kudu digarap tenan. Lah iya. Waton ora nyalai apa-apa ki. Bagong ki ya tokoh. Bagong ki upamane carane menungso ya dheweke titaing sing gawe jagat. Mula sah yen to panitia nyuwun lakon Bagong bangun desa. Ora kok ming Semar wae. Bagong ki ya tokoh. Dadi upama Bagong bangun desa kuwi ya wangun-wangun wae ming kari iso golek crita apa ora. Lah iya. Bener kok nok. Apa dume Bagong terus ming Panakawan dikiwake ora kena dadi lakon. Ya. Ana lakon Bagong dadi ratu, Bagong kembar, Bagong nyolong Dewi Banowati barang pirang-pirang akeh. Nyatane ya iso ngerol. Apa Bagong ya ora entuk bangun desa? Lah iya kuwi. Lah iya. Engsuk meneh iki nek njaluk lakon, ya nek kira-kira aku ndadak mikir ki mbok ya ditambahi sithik-sithik. Kowe iki senengane tembunge ngono kuwi. Ora kono aku ki ming selalu nampa panane ya ming gojeke ngono kuwi. Ya. Para bapak-bapak panitia ngaturke panuwun. Iya. Nadyan untuk nalika semana rawuh ning sudungku ning ora ketemu awake dhewe. Ya. Nyuwun pangapura nok Gandeng. Ya nuwun sewu. Ora kok perkara aku ki terus gaya terus ora gelem nemoni mboten. Ning nuwun sewu. Nek upama iso ngrasake aku ngono iki mesti oke lho nek sing nyawang aku melu kesel. Iya. Nyawang aku melu kesel ora kok piye-piye. Ya ming tak jaga awakku. Ya. Nek turu ya kudu tutuk tenan. Aja nganti tangi digugah ki mumet ndase. Ya. Men nganti melek mataku dhewe. Matane sapa? Matamu kuwi. Mataku. Heeh. Men nganti melek dhewe men pulih otot bebayuku. Oh iya. Mongko kadang kala aku nek melek ya setengah 4 lagi melek, setengah 5 lagi melek. Kadang kala turu 2 jam wis melek. Oh iya ya Mak. Iya. Angel kok tangguhi no. Iya. Pokoke aku memuji iki adicara iki nek ora kleru merti dusun. Dusun Turi. Ya. Muga-muga apa sing digayuh dening para bapak-bapak pepundhen kucing lenggah ning Turi kene bisa kasembadan sing dijangka, bisa kaleksanan nampa barokah ing Wang Mahanasa ingkang tumpuk matimbun-timbun ing bab apa wae ya nok. Ya. Yuwana slamet niskala, tentrem, ayem lan gemah ripah loh jinawi. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wis yo wiwit maca apa jenenge iki? Layang. Ya. Dadi residane ora ana Mbak Elisa. Ya aja ngapura lagi ujian seminar dadi ora ana. Wis ora usah kuwatir sinden-sindenku iki gayeng-gayeng kabeh kono. Iya. Tenang wae. Heeh.
Saya nek arep sindenku arep gayeng luwih ngedan kuwi suguhane aja akeh-akeh. Oh. Aja banyu milih wong kacang tok apa canguk wis engko rak do bijik-bijik kae nembang. Iya. Selamat malam Bu Cangik, titip salam untuk kru warga Laras, semoga selalu diberikan kesehatan. Amin. Dan mengucapkan selamat atas diberikannya silver button kepada tim channel Dalang Seno. Semoga lancar streamingnya tambah lancar. Oh iya. Salam budaya dari Mbak Vilanika. Oh iya. Matur sembah nuwun. Channel Dalang Seno untuk apa penghargaan silver button no. Oh, saka YouTube ya. Ya mbok menawa satu-satunya apa ya streaming budaya sing entuk anu apa jenenge iki silver button kuwi no. Ya, aja kuwatir sesuk PBKS live mesti bakal nusul. Ya, ngono ya Mak. Iya. Dan iki luar biasa. Ya. Mergo saka YouTube wis dipantau seni tradisi yang penontonnya melebihi dari 10.000 kuwi ming seni anu channel awake dhewe. Ya, mbuh saka apa aku dhewe ya ora ngerti lan kegawa saka apa dene penonton akeh kaya ngono kuwi aku ya ora ngerti ya iki atas kerja kerase kanca-kanca warga larasan awake dhewe uga ibu-ibu waranggana. Ya, nganti wayang ditresnani nganti akeh para nom-noman sing padha tresna karo wayang. Ya, ngono ya Mak. Iya. Mula gagrak sing kaya ngene iki wajib dipertahanke no. Kowe karo aku kudu mempertahankan piye carane supaya tansah berinovasi, tansah berkembang supaya wayang iki tetep tresna ditresnani dening para warga masyarakat luwih-luwih bocah nom mergo iki pancen tujuane awake dhewe. Ya ngono ya Mak. Sembah nuwun. Ya maringi apa Mbak Vilanika? Mbuh iki gelas apa no? Mbuh ketok dibuntel buka kira-kira diparengke ora? Mboten napa-napa wong iki diparengke kok ya. Wah, sepatu no. Iya. Sepatu nek sak rombongan. Ayo ganti genten. Oh. Jos piatu no. Setir kiwa. Oh. Setir kiwa tulana toilete. Iya. Iya. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya, ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Dapure. Monggo-monggo, Mak Tati. Duet kalih Mas Genjing. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki no. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Ah, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Oh iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis mesengut. Syukur kapok kowe. Nek bojomu tok garap ki meneh ora wae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya.
Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang mau macul. Kowe arep macul tatin po? Ora. Maniye. Wah, gedene semune dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jadi. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene rono rene ngono. Wis niki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku bingung arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca akeh sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akeh no lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa aku? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok Iki kene. ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Ya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Wong rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Betul. Matur nuwun Kanjeng nggih. Ya iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong lho iki. Nampani 100 ki ana dit 50 ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lebok ngendi? Kene. Lho lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Kuwi ana sake apa? Ana wong. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang tok 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya ngono. Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. Ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit no. Dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu.
Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara apa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento kok wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Ya, anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Lo. Lo. Wah, tok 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 tok. Tok tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang Wah. gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok Mbok kowe iki lingo, aku iki Mbak Yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Apa kuwi sedulur mboke ora? Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Parudo paripeksa. Ya ora Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese di nganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku gatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa toh? Pirang-pirang dina Dadi gendhoe ra pati. aku iki ngimpi Kok kae jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mek. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendhoe ra pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mek. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu
Uji roli ranang kaya kethek ya. Angger jiwa Ladang seniman sing wonten Sriwati ayane kang weru citik Kok dibuka-buka lho. ayo ayo Mbok elingo to gento elingo. aku ora edan Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku Lagi nih kok arep seneng karo aku mbok mikir. aku ingin nih Ingin apa? iya kuwi gelem ya Mah, kurang Lem. berasa sudah Mah. gendok kurang kendul. gelem ya oh gak ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa. lor desa kae gentone ngoyak tenan. nggih lho Bapak nggih wah apik lho desa apik tenan Ketoke sing dadi gento amatiran iki. Karang Taruna Jajaran lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae Minggir gelem ora Setiane kalango eling apa? umpamamun duta warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes to. Aku dono bae. mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani e Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. hah eh duwe apa Duwe mic. ndi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho? ki selak wengi tamtu tak ruti Aku tiba. ibarat wong numpak prau Kondo iki tulungi aku dong ae lho aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono e. Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo tak ratakne kowe. Lumampah Bareng dineke ratakne ya meni. Nah ya apa?
apa? Hei, Meso nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat to wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa walah masa nganggo ngono bareng. Kaya Pak Wardudi lho apa-apa. ning madyane jala iki Ngopo ora disini ngono lho. Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to yu. Kuwi Sing, ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora we. Bro, Apa? manut ora? Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru gawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendongane pecah. Saking mantep lho. yu cemplok Ngapa? wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Mbok kowe iki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah.
Oh, aku mah kok. Sesuk nek suwe waduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, Lah ngopo? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruk iki. Pemainnya kasus. Wes saiki ora ketoprakan tak cek. Kurangnya kene krungu suara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik gencak iki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap go tisu sik kemringan. Yo ge gebuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan Tin aku. Bengke. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpluk ki kene iki lho. Oh elek kowe pikirane. Ki mumpluk iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun ngonten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. mergane ngopo Wis anak-anak 10 kae kowe. 10 Totok maneh no lho. mbok rene yo Piye? caket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. lah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas Aku kangen karo sak kabehe diajeng. kok kabeh Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen. lah panjenengan gadah garwa pinten toh Ya mung siji kowe tok. lah kok kangen kalih cinten-cinten Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. wiwi maneh nyingkar nyingkur Lho, iki nek wong iki nek le pentas total, lho Tin, bejamu iki napa Waduh. Pak saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh Kowe 500 aku karo tengah. kula asal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. jare 2 juta Laku. oh talang ki teles Lah kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. kowe Sing ngapa 1 yuta Pak Eno. kowe ngapa Tak belani, Pak. Lah iya, aku njaluk ta kowe mengan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. lah kok kowe ya sok manut Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya.
Cuti. Ya. Wiwi manik nyingkar nyingku Ya wis to. rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tim. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk ae. Ya. Sri Uning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. 500. Kok Pak? Ki Keswan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel gak iso bengoki maksudnya piye? Hah? Terus ke, kowe Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus apa? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu iya, tetep ora mandang bau karo orang. Nang ya mambu tenan e. Diampet. Aku iso ngampet. Kringete kae mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. No. Tresno Keswan. Iya. Bar terus ngenken bojone. Nadia. Nadia nengku bok asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Yo sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis ngono? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae. Yen
Kis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki gencik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Kiswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tegel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe Kiswan dakokke 350, dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Didol. Nenone. Ya. Catatan sajroning ati. Catat luntur Tiru-tiru gareng ya lho nek pos. Oh, tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mas. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama-sama. Ya, ya. Catatan sajroning ati.
Manika ya wis joget banter banget. Ayo. Ya, ayo mak ditutuke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangan kok bojomu muring-muring. Ayo nak diteruske dhisik critane ya ngger. Iya ayo tak derekke mak. Kan samar pamoring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen lenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung